Akhirnya soto rek gak kerasa. Oleh-oleh teko Bali. Ngene tok ae. Mbok ben binatang ini rek tinggal saulan tok iki. Lurah biasanya gini. Maling godhong biasanya. Nah, di sini hari ini hari yang mau mulai. Aku istuas ngenteni duwe. Maksudnya ngenteni apa? Iya iku ngenteni panganan. Sik suwe mulai niki. Cuma ngenteni mau suwe. Oma yo kata di oma. Atau diramut kok bon bin night. Goblok. Ayo ngono mudik-mudik lah yo nyewa pada opo kan ngerisi oma. Ini kok hutan tak rapi. Ada rek ngantuk aku lah. Andi lurai di WA kon ngenteni gak ono ngene. Cuk, rombane goyang ya. Opo iku? Nyambek paling. Bon ben temenan ya, ono keteke. Ketek ra wong iku. Mati paling iku ya. Sopo kok main nak kene iku? Deng. Ya opera rek. Tangi. Ya anjing. Oh, mendem hari itu. Mendem mawon. Mendem mawon. Ngapa aku nak gini? Kon mari nyapa kono ayo. Lapo. Ya opera saplo. Toto kene ku. Wong omah gak dikancing ya gak mlebu arek pele. Lah kon sih gak ngomong. Oh iya sih. Mlebu sih. Kapan contoh kok? Kapan? Besok kok ngene sih. Ndi? Kok podo erek. Bojomu ndi? Ayo nih sama busuk kan lo. Duh, ndi kunci. Andan aku mau ya. Apa le dhewe apa mbak anakku mau? Wah, digowok iki kuncine paling. Gak pantes ngene rek. Kene sik ngarep sik. Kok tak gawe kopi. Lah busuk lho. Ya pun wis yo ngapura ambek Sri ya, Iya. Paling ini. Kok gak apa-apa ra. Kok iso kan musik goyang aja goyang sik dak. Lho, gawe kon ya apa? Pikir-pikir ae. Cak omong gak nyambung. Mbok kira kene apa? Nisan ah. Kon gatel lo ah. Aku mari tutur kene iki lho, gatel kabeh. Yo opo niku? Kok jadi ngomong apa sih mau? Sik, dilungkas. Adus-adus lho sik. Kon niku kikir-kikir ae. Tak adusi apa kon ngedus aku? Adus bareng ae. Ya wah, seru. Oh, ini cangkemmu. Satu aku lur. Cangkemmu atus maneh. Tapi gatel. Kon mau ngomong apa mau? Busli. Wong lho. Nak Iran. Jarene sih mati. Lho, maksudnya kerja kono. Tadi apa sing bom-bom iki lho. Ngatur-ngatur bom. Krungu lho yo. Wis kerja nak Iran. Keceng yo bisa dijak jare. Daripada nek kene gawe rusuh kampung. Mau sih? Gede bayarane yo. Dan aku sih tapi sih lek awak ae. Aman. Tak ketok yo. Paling ya. Kasih bong rek. Cari ini. Tapi lo kulung-kulungnya mati wisan di bom Amerika. Wonge. Saiki gak tau ketok. Mati. Wis. Ya apa terusan? Kan gak ngadakno iki ya. Apa perayaan Natal paling. Apa iki ya apa jenis syukuran. Mana bayilan syukuran. Apa itu jenis bancaan ah. Pada anyar paling dibancai. Di landang gendeng kon niku Kang angel sing ngomong kok ngono ae. Ari ngomong tahlilan. Ayo tahlilan. Jangan tanpa tahlilan wis. Ayo pesta ya. Ame orang siji ale. Kalau sing maling mari ngene, aman. Ya apa? Bareng wis. Niku tambah sih tambah kendar sing kopar sok.
kuarso. Lemes longor, LL kon iki. Koka. Lahum. Wis ayo wis, saya tak menjerus aku. Dulu, ngising. Kena ya. Oh iya lali ya. Kuncine tak digo anakku. Sik engko ae ra. Dan anakku sik dulu. Mesti kon niku, ruwet kon niku. Wah, tak mulai aku atus gatel kabeh, awake gatel kabeh iki lho, ndas-ndas gatel. Mulai aku. Ngale. Berisik kan. Astagfirullahaladzim. Kono proper. Anjing kangerkane ra kira ya wo. Wis enten natan ae. Suwe nari. Nandi hari gak melbu. Rong wejik kan. Lu, kuncine tak gorek. Bapak mau ya apa melbune? Loh, Pak. Kuncine. Ngapunten nih, Pak. Wau kula telat riyin soal itu mbas es e. Iki arek. Ya gak apa. Dia mau untung ati kancan lu rai mau. Lek gak ngono kau aku nang ngene. Ayo mlebu sik. Nggih, Pak. Niki kuncine. Sik kuncine. Oh ya, sik le. Aku engko kon nak jero wae. Aku kate ngurus tahlilan kok ambek lurah. Loh, tahlilane sinten, Pak? Iku lho tahlilane Bu Sri ambek Keceng mau. Bu jaran lurah mati mau nak ngene Iran mau kena bom Israel. Apa Amerika. Israel. Lu alah, nggih ta, Pak. Keceng rencang kula, Pak, tasih anyar. Ya iku kancamu iku ambek mae Bu Sri ku. Wes mlebu sik resik-resik sik, mari tak tinggal. Lu alah, Rek. Aku duwe salah gak ya ambek Keceng? Ya wis engko ae wis tak resik-resik sik. Alhamdulillah rek, cuaca cerah. Nanti adikku iki wis suwe gak ngampiri. Duh, tutupan nih. Masuk wis dolen lagi iki. Si, tak celuki sih. Ndi iki? Lagi. Mas gerek. Apa? Ya, Pak. Wong tuane endi? Nanti mama. Nek jero mama. Turu dah. Iya. Iya. Kapan Reni? Sik ket iki, Mang. Iya dah. Iya. Berharap. Ya apa kabar arek? Berharap ya. Heeh. Aku ae karo arek. Ada dolen aku. Kali yo, aku ada dolin. Iyalah. Maran ya? Marah nih dah. Iya. Wes. Sing Iya. Tapi lu nanti yo. nanti. Nak keceng ah? Nek Keceng, Iya. aku gak aro arek iku nanti. Gak tau ketok soalnya. Iyalah. Pengen aku ono gak ono. Nanti. Biasane. Gak ono, gak aro sih. Tanah gak payu-payu yo. Ket biyen didol. Masuk ora jelas pisane. Padahal wet. Nah, rono delok kari. Kampung. Kate nonggo yo rene, kate mancing yo rono yo mancing. Padahal enak. Nanti adik kakak iku rek. Mandeko. Kate nanti kon. Iki lho, Pak.
kate marani keceng nak kono. Ari iki lho gak tau ketok. Teko dia hari iki. Aku saiki sekolah nak mbahku, Pak. Aku adikku ale gak percaya. Iya. Malah nak mbahmu ah. Lho kate nak keceng kon gak ero keceng saiki nandi. Wong keceng lho saiki iku. Lho nandi kajeng, Pak? Lah yo. Ngomong sing temen apa? Ojo patah-patah. Ya Buntu-buntu oh, lah iya. Keceng ku ambek ibuke. Melok nak Iran. Lah kon gak ero sing berita nak Iran iku. Anak orang Indonesia, ibu dan anak ketembak rudal Amerika mati. Lho, sing temen Pak pen iku, Pak. Ojo kok ngono. Konco iku, Pak. Ngawur ae pen iki. Kekek berita hoak ngono. Lo kandani kok kon ngeyel lah si kandani muntu wae. Aku saiki kate warani ome RW. Kate iku mau nggak bagi-bagi surat sampai Thailand ame Busli kate ngecek omahe pisan. Ayo saiki ae lono kabeh. Yo wis, Pak, sik, Pak. Tak ngil bojoku, Pak. Ai ta. Ayo kok. Sik. Aku adu sik lho. Kena dhisik ah. Yo, susulan bejo. Temen yo. Yo, cepetan. Yo. Oh, oke. Nah, mbak yo. Dungane nang omah. Wis tak susul sik. Jo. Metu, Jo. Jo. Lah boleh. Kok niku ngaget-ngaget tangi turu iku lho. Sik korep ngene. Cari ini mu wong sapa nak ngono yo. Lala kan. Keceng iku. Cari ini mati. Iya dah. Gak mungkin. Kon niku ya Allah percaya ae ambek sapa sih kon niku? Wong kecing lho siket WA-an ambek aku. Kapan cerita niku? Aku ket mau rono iku. Diomongi, aku gak percaya sih. Ya apa? Ya ulan wingi sih, mosok kate saiki. Gak percaya aku. Wong kecing iku arek dolenan pendino wong mosok mati. Jelas ya moro-moro mati ku. Keceng iku mati. Ketembak ambek rudal Amerika. Kon kok yo apa sih? Kon ngono wean bulan wingi. Goblok ngono. Loh, temen ayo gak mungkin ketembak rudal Afrika apa Iran aku aku gak percaya omonganmu. Lek. Ayo coba ditelai namae nek aku cek percaya. Kok ngeyel ngono sih? Ya wis, ayo butal. Ayo butal. Yo ayo. Sing temen kon iku. Ayo ditelai yo. Yo ayo. Ati kon becuk. Kon tak antemi kon. Wis ta, ayo ta. Merasakan OTGJ ditertibkan. Apa OTGJ iki? Para wong ada OTGJ. Apa sih rame-rame iki? Masa OTGJ rek? Wajib wedeni kok nak berita iklan. Oh, pemirsa orang OTGJ ditertibkan. Mau apa kau ngomong OTGJ rek? Medeni moro-moro dicekel ya, ditendang-tendang rek. Jojo lho nang di sewet iku. Kan omong kok kena OTGJ ngene iki. Jojo. Ya wore nandi iki ana berita OTGJ lho kan wong iki kon. Ket mau mlaku-mlaku kana uang rek. Pengen iki ya turu. Ket mau ya omong ambek godhong iki. Loh, cah menu lha apa? Omong kabeh tok ae. Kaya ana berita penting ngono. Coba sih tak paranane. Ana acara apa sih rame-rame iku? Baru wong delok berita rek. Waspada, pria bersegitiga ini curi puluhan celana dalam wanita. Ush. Curi celana dalam wanita rek. Waduh, Jojo iki nandi rek moro-moro nyolong-nyolong ngene iki. Jo. Loh, nyaco kan arep kan dhisik khawatir aku iku. Ya apa digorek iket mangare.
Mari tekan di sini gue. Iku mau lo mlaku golek kanca. Lah, Apa nang golek konco ambek Apri gue sih pasien ambek Apri dolen kok. yo ngene care lah iso turu sih. Enggak roh iki lho ana wong ada gejo ono iki lho waspada pria bersih tiga ini curi puluhan celana dalam wanita kon gelem aku tolong ini iki. Yo gak gelem. Enggak ono kono Tapi lek dibayar yo gak apa-apa. Enggak apa masih aku Iya, gelem iya. tuh kon niku. Oh iya, Cak. Apa nih apa sih? Kok ngene rupane ini? Kayak ono tak ngono lho. Hah? Tak. Mbok paling ono wong acara paling nak ngono. Mbok karo cu. Dolen nah. Golek Apri nyusul. Gua apa nak omahe iki lho meren ndelok berita iki lho medeni. Ayo dolen nah, cu. Wis Cak ayo nyusul Apri. Tapi biasanya kan Apri sing nyusul kene. Lah kok saiki kene nyusul Apri. Lah saya lho. Lah nyusul Apri ta? Iya, Cu. Ayo lho. Waduh rek. Kang turu. Nandi ambon iki? Tak susul ya. Tak susul wis. Suara apa sih iki? Oh, lah apa sih aku nyusul ambon? Loh. Ari iki. Suara apa sih iki? Bos. Iki lho aku ndelok berita lho. Plak ngono suara. Mau suara apa jeneng jalan sonor yo. Bentumu ah, klotekan iki. Ayo. Iya. Nah, anak sekolah aku ya ono kon. Kayak mangun sahur. Iya, masuk cek mau. Kon kapan nanti? Kon tak berani lho. Aku nyusul kon iki. Amang aku ndelok berita kon, Bri. Wong wanita ndelok sempak Tak kon. ngurus. Oh iya, Pak, aku cuy lho sampai kilo. Sempak kon. Ayo nang lho, Bri kegiatan lho, Bri. Gembok-gembok umum kenapa gak kabeh aku. Bolang mana ya? Oh, nak tak kepui. Yo kon tak kepui tak syukur kene gelem aku. Yo apa Bri dolen ah? Ya wis dolen wis kabun nama. Ya iya aku kabut nang di area supi ya. Dolen-dolen nang di lho, Bri. Ayo. Haji ta lah pujur ayam wis ndak dari ayammu. Ayo sih, dolen nanti. Kon gak niat ngono men jak dolen gopo mule semenjak ono Jojo. Ayo wis. Ayo wis tolong nyal pijul Ya lah. marang. Ya wis sampe turun ya. Oh, suwene lur. Nandi ya yo. Coba mengharap sih kayak engko ketemu. Kanok liwat ya Allah. Dia ri. Oiku. Ketok ndak sih. Itu di sana. Suwe ya? Ngenteni suwe ya kon mau. Tarung ah. Ngenteni apa kon? Nanti Ya, Nathan. Nang jero, aduh sareke. Telu enak kon iku goblok kan. Lapo? Jane ku. Jangan arek pisan, cek rame omahe busriku. Aku wis ngejak sapa? Alek kok nyusul beco. Mbol April. Ala paling kok ketemu kene Wan. Kon niku. Can Konu. Sare sadus. Mboy wong kok nyusul paling. Gampang, aman. Supaya sing elok, daftar, catet. Sumbangan piro? Apa di sunat siti ae. Sumbangan. saya wis kon niku kesuwen, tak bengi. Ayo, teleponan ku arek wis mari. Ayo. Saya wis. Kono cak ngamuk ah. Arek iki. Tekok nang dia sih. Ya dolen jelas pokoknya. Benak golek iku lho, aku nang omah dhewean iku lho. Saya wis melaku. Nanti Ame Bu Sri. apa? Wonge ambek anake sedo. Innalillahi. Oh, saya. Ayo. Nandi. Kanan. Ana opo nak kanan? Arek lho, nanti wis pasti golongane rono kabeh. Apa arek lu telu iku nganan. Dolen balik. Lho, kan gak ketemu. Aku lho. Aku rene. Umur berapa ya? Ah, parane. Ayo wis. Ayo pengen melaku terus. Salam sehat ta. Wis. Ini enak yo. Ayo. Lagi. Ayo. Parane sih, ayo sih. Ayo, nak Bu Sri. Enten apa, Pak? Mriki lho nunggu sik, Pak, nunggu sik, Pak. Bu Sri. Nunggu sik, Pak. Sita Bu Sri ambek. Nunggu sik lho, Pak. Gak sopan ben ngomong Ketemu ngadep. nak mari. Bu Sri ambek kencing. Thailand. Ah, cepet. Hah? Yo. Hah? Ayo. Oh, yo. Ayo innalillahi.
Lek temenan lek. Ngomong sih. Ya Allah lek. Kancaku terus opo lek iso ngene lek. Lah ya iku. Wis aku tak marani ning ngome keceng wis. Kon lapo nang kene, Jo? Kon karo ah, kancamu mati. Duh, sing jare Pak Lurah mau. Iya. Ya Allah. Ya apa iki? Iya Pak, ruangan Pak. Ayo. Ayo, mlebu sik ya. Iya, Pak. Ono Ayo, Cok. Ono aman. Aku apa ya dia? Ya kali. Ayo monggo. Ya lah. Oh, Nangis, Pak. Nggih, Pak. Bu. Pak mau nangis, Sun. Ya, Pak. Duh, kendeng. Mau terakhir liwatmu. Anakmu sih. Iya. Apa kok nangis kabeh? Koncone gak ono sih, kon ya ngono. Lu kok kendeng aku. Saja lah motor musik cici. Terus apa? Saya langsung mlebu ae. Ya ayo. Guys. Capek sekali. Tadi habis sekolah. Ada apa itu kok? Banyak orang sana. Pak. No ya jangan. Ups, jangan jalan dulu Pak. Ada apa ini? Tuh, sini sampai keceng. Pak, kok ada benda? Ada yang duka dah. Iya. Siapa? Sini sampai keceng. Innalillahi. Siapa yang nggak angkat, tutup angkat. lagi? Iya nggak apa-apa. Lucu sama kacang meninggal berarti 14 hari. Untuk makan 14 hari tanpa. Mbok yo mari paling. Wingi. Mau iya iku mau si tak bingung aja ngomong krungu kalau gue cok geter kabeh awakmu cok Kema bumi yo ketawa. Aku saya sekolah nak bahku mak. Mak. Iki lho. Ayo. bakal kayo Neng di Pak kecing Pak. Sing ngomong keceng iku ambek ibuke welek cok saya itu cok ayo lho keceng iku ambek ibuke kon garo ta sing wong Palestina wong Iran kon kandhane kok ngeyel sih aku kate talilan saiki ku nang RW kate bancai pisan wis saiki rono wis mau kan ngomongin nang RW Mas Kate marane nama. loh jawaban pertama cok lali aku cun astagfirullah iya dah waduh cok loh tak kayak gue kan mau aku yo gak ono uang apa ngene iki yo paling turu campur niku lah kok omong kabeh ini truk salah cok deh pecuk lo waduh kan mau aku gak mbek mlaku sakjane ya mbek mlaku ya kan goblok aja yo wis Cak ayo tapi kan biasane iku sih pas ini nyala tapi kan dilokon iya iki lho jape yo ayo wis Cak biasane kan Apri iku nyesel kene tapi kok saiki lah begini nyesel ayo gak jelas gue tau jelas
komen, share, and dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.